Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa sedaya. Alhamdulillah enjang punika tepang malih kalian Pak Ken wonten ing sinau basa Jawa. Alhamdulillah para murid para siswa sedaya sampun minggah wonten ing kelas 3. Wonten ing kelas 3 menika insyaallah para murid lan siswa sedaya sinau ajar basa Jawa kalih Pak Ken. Nah, supados menika monggo tepangaken Pak Ken niki badhe maringi setunggalipun pengumuman lan setunggalipun materi kaping sepisan wonten ing sinau basa Jawa pekan menika. Nggih. Pertamanipun kaping pisan Pak Ken badhe nang letake pawartose para siswa sedaya. Sugeng enjang para siswa. Pripun pawartose lakdo sami sehat enjang punika kepanggih malih kalian Pak Ken. Enjang punika kita sesarengan ajar basa Jawa. Nah, mekaten para siswa, para murid lan para santri ingkang Pak Ken katresnani. Enjang punika Pak Ken badhe menehi setunggal pengumuman, yaiku pengumuman menika bab buku. Bukunipun ingkang kita agem wonten ing sinau basa Jawa. Cacahe wonten kalih, ingkang kaping pisan yaiku buku Ajar Basa Jawa Media Karya Putra kelas 3. Nah, niki saged ditumbas wonten ing Togamas. Lajeng kaping kalihipun buku Sahabat Ilmu Remedial dan Pengayaan menika buku LKS kelas 3 basa Jawa. Nah, monggo mangke para siswa sanjang kalian Romo lan Ibu supados numbasake buku cacah kalih menika supados diagem ajar basa Jawa ing kelas 3 menika. Lajeng kaping kalihipun para siswa, piwulangan kaping pisan enjang punika Pak Ken badhe menehi tetembangan unggah-ungguh sapaan wektu. Nggih. Sumangga dimirengke banjur mangke diapalake, nek sampun apal di videoke banjur dikirim wonten ing grup kelas 3. Monggo, monggo dimirengke. Setunggal kali 3. Yen esuk sugeng enjang, yen awan sugeng siang, yen sore sugeng sonten, yen bengi sugeng dalu. Diparingi matur nuwun, ditimbali matur dalem. Yen lewat derek langkung, menawi lepat nyuwun pangapunten. Nah, menika tetembangan unggah-ungguhipun, monggo tugasipun para siswa tetembangan punika diapalaken banjur yen sampun apal di videoaken, banjur yen sampun di videoaken dikirim wonten ing grup kelas 3. Nggih. Mengaten para siswa sampun cekap piwulangan kaping sepisan menika, kita kepanggih malih
kalih peken malih nggih, insyaallah tesih kalian Pak Ken. Mekaten para siswa mugi tansah sehat sedaya, ampun kesupen salat 5 waktunipun. Ndedonga nyuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi wabah menika enggal dipungkasi, lajeng kita saged ketemu malih, lajeng saged belajar malih wonten ing kelas 3. Nggih, mekaten para siswa menawi lepat Pak Ken nyuwun pangapunten, ampun kesupen tugasipun. Mangan kupat dicampur santen menawi lepat Pak Ken nyuwun pangapunten. Mekaten Pak Ken akhiri, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.